Otran-otran urip nang desa kudu duwe rambanan pinggir omah. Lho, hei yuyu kakang, piye kabare dina iki? THR isih ana ora? Nek aku ya wis ludes no garik rambanan iki. Berhubung dina iki aku males nang tukang sayur, pas ra duwe stok sayuran aku ramban pinggir omah wae. Lah iki ramban godhong telo. Lah nek nang nggonmu godhong pudin apa godhong singkong ki? Iki bibite saka mamaku mbiyen sok nanduri nang pinggir omah. Lah kan tiap balik omah aku mesti nggawa godhong telo. Lah tunase kuwi tak tencep-tencepke pinggir omah. Alhamdulillah tekan sprene ana wae tukule kena nggonjangan. Nek lagi kepepet ya godhog tok wae karo sambel terasi wis lah cukup. Sing penting iso wareg. Lah malah ngoceh wae to ora ndelok videone. Sing pertama godhong telone dipethiki. Dipisah sing enom karo tuana ben nek pas rebuse ora lodrok. Iki arep tak masak kuah kuning, tapi berhubung aku mager aku duwe sisaan sayur opor tahu tempe sing winginane. Tinggal tak tambahi brambang goreng karo bawang goreng, wis ben sedep lah, sing penting enak. Karo aja lali ditambahi santen, soalnya santen sing wingin tinggal sesiwur mbok ora cukup kanggo sak keluarga. Iki tak kei tip bolo ben godhong telone tetep ijo royo-royo terus ben nggugah selera maem. Banyu sing arep ngrebus dikei soda kuwe setitik terus njebur kene godhong pas umep bulek-bulek. Lah kuwi katon to nang video ana jangan turahan opor wingi terus tak tambahi brambang goreng, bawang goreng, terus tambahi santene aja lali, terus dikei bumbu permicinan ben tambah pinter, nambahi gula ben tambah sedep, uyahe aja lali ben ana asin-asine sithik lho. Sakwise santene umet mulek-mulek terus jeburno godhong telone. Aduk-aduk mateng deh. Mari mangan.